Kula nuwun para kadang-kadang kula ing Sidamulya mriki jamanipun maju masyarakate bersatu. Ning kula nyuwun nggih nek gadah gegayuhan ampun kaya Seta Dharma utawa Gunasta. Wong tlatah wis aman tentrem. Kok diubah-ubah banyu bening. Akeh rerusuh, akeh para rampok budal ngecu maling. Arene dhewe eling gegayuhan. Ning aku krungu kabar jare ngersa dalem Kanjenge Trenggalek paring dawuh sapa kang bisa nentremake para blandal guru klothok arep diparingi ganjaran. Iki Gunasta wis ditimbali ana ngersa dalem Kanjeng Dipati Trenggalek, mbuh perlune ya muga-muga lenjangkah ora keplengkang. Mula kanggo tuladha lenjangkah yen duwe penyuwun ku ya sing murwat wae ora muluk-muluk kaya Gunasta. Iki nganti bingung. Kaya suminten wis krungu kabar. Nek iki arep dipundhut mantu karo Kanjeng Adipati Trenggalek Dirja Ngalim. Jarene arep dijodohke karo Den Mas Brata. Lek, lah wong aku kene wis mamau kok. Kok kowe ta, Nak? Nggih. Ake bali kok kali adus ngumbah awak wong arep dadi nganten kok. Ya, arep dadi nganten. Aku krungu kabar jare Priase manten dekore mung cukup kombeji ngono wae. Ora dado wae to lek wong regane ya murah kok. Dekorasi dandanan nganten sak piturute kanggone bulu rambeji kono. Heeh. Aku ki arep nemoni Surata gene tak pasang dekor tak goleki wis ora ketemu. Sapa? Surata. Alah Surata ku wis penak nggone ya lek apa kuwi ya ora ngerti ngono. Lek, piye? Kae lek pasang-pasang tarup-tarup padi-padike wis rampung kabeh apa urung? Ulem-ulem. Wah, ulum-ulum ya lek. Lah ulum-ulum ki 500.000 swidak rolas. Dadi kanca-kanca kiwa tengen kene iki tak kandhani kabeh. Iya. Lha wong dadi ngenten sak ngono ya gur pisan kok. Kanca-kancaku sok nanggap apa mathuke lek nanggap apa? Nek aku dadi nganten. Iya. Wis sing murah-murah ngono to. Murah meriah. Ledek kethak. Heh? Ledek kethak. Emoh aku nek ledek kethek. Lah wong bapak ki warok Sinadana warok ki wong sugih karo-karo aku nanggap ledek kethek. Tak tanggape bal-balan karo balapan jaran. Iki ngene klasik ki rak rada punah. Nggih. Iki dadiane iki ledek kethek wae. Oh ledek kethek. Apa bal-balan? Bal-balan karo nganu lek karo anu balapan jaran. Lek aku mau wis laku adus sedina suwengi iki laku nyabun sedina suwengi iki ping 18 jinah. 18 jinah? Iya. Napa nek arep ping kapan Aku tuku sandangan kuwi kebayake 12 jinah kodi. Terus tapiye 16 kodi tapeh. Terus kotange mau sithik wae kok lek kotange mung loro. Wong arep dadi nganten kok ya apa-apa tak tuku kabeh wong. Lah iki lha sing jare jumlah kapat sasur ki apa? Heh? Kapat sasur. Nek papat sasur piye to? 35 kuwi lho. Oh 35. Kuwi daleman. Kabeh daleman sandangan tak tuku kabeh. Lembelih sapi piro lek lembelih sapi? Lembelih sapi. Lembelih sapi. Heeh. Ya antara 11 tugel. Sapine 11 tugel. Kebone piro kebo jarang kucing wedhus. Lah wong mantu pisan ki pokoke bandane diketok lho lek. Wis dicepaki kucing. Kucinge gering. Iya. 7. Rembes. Marake ngene ya lek. Aku kuwi didhapeke karo Den Mas Brata dalem ing Trenggalek. Atase wong suminten kaya ngene lho lek. Ya. Bojoku biaguse uleng-ulengan ra karo-karuan ki tenan. Heeh. Bareng kowe kondo Den Mas Brata aku tak tekon. Piye lek? Sriwing ya. Nggih. Kowe wis tau ketemu Den Mas Brata? Heh? Wis tau ketemu ya? Ya wis tau ketemu ngono lho. Heeh. Aku
aku ki krungu sriwing-sriwing. Pripun krungune sampeyan? Nalika Den Mas Broto ki cedak ameng-ameng. Nggih lelono. Jabane Kutha Raja Trenggalek. Nggih. Kuwi tegar numpak kuda. Heeh, numpak jaran. Heeh. Lalu rada sawetara lip. Puter. Nggih. Niki pirsa kuwi dheweke kuwi saya Saya. njur kendel. Heeh. Lah kowe ditekani. Heeh, aku ditakoni jaman semono. Nduk. Anu kene ki ana sing bakul cau. Lah kowe ini ora ana. Mboten nenten kok Den Mas, aku ngono lah kesemaur. Ora ana. Ora ana. Nggih. Den Mas Broto ki tak salit gondang. Nggih ngelak to yung lelono kok lek. Kanjeng kuwi ya cah datar, Heeh. cah globoh, Nggih. murah. Eneng wong ngene Kowe iki lak tekan mesake mau, karo Den Mas Broto, Nggih. arep tak goleke unjukan. Lah. Wis aku tak tekan kuwi tenan apa ora? Tenan to lek. Heeh. Gose, tenan. Terus tak goleke unjukan. Aran sik ben krungu le rembugan. Tak golek unjukan. Aku kan menek. Lara dirunding sawen, lara dirembung sadurung iki ya ngene iki kok pancenan kok. Kisruh. Pripun? Kesregepen. Heeh, ora apa-apa ya bubungane payu rek kowe kok. Nggih. Arep Terus tekon. Heeh, tekon pripun? Wangsuli sing jujur. Nggih. Dan Mas Brotos salit gundange. Nggih. Kowe wong welas asih marang sak padha-padha. Aku mesakake to, Lek. Lah kowe arek sago goleke unjukan. Heeh. Lah watakmu Heeh, jajare aku anak warok, terampil, terengginas, piye-piye aku bisa. betul. Heeh, Brugel. Ngalet pinter, sing rabuk pinter, Pak Rambanan. pinter. Anake bapak karo simbok anak warok kok. Nggon golek rambanan sregep kuwi kowe lak mana? Aku menek. Menek wit klopo. Arep ngopek kejekan Den Mas Broto. Iya, Den Mas Broto ngelak tak aku menek wit krambil, tak gomekke degan. Ayo. Heeh. Lah kowe Aku? Sancen to jane. Aku ya cincing to, Lek. Aku cincing munggange nek ra cincing jenenge Ramanu. Kan. Pripun? Ini kuwi saya ngisor rada anget. Saya Iki sida ora. Saya dhuwur, saya dhuwur iya. Kok unggah ke? Sida Nanti aku sak mlebu dhuwur lho. jengkol. Heeh. Ya kan? Iya. Lah menek sak dhuwur jengkol mau angine saya banter. Heeh. Jarekmu Munggah semripit. Heeh, semila. Bangke semila. Heeh. Cah nom cuki. Ngisor akeh cah nom-noman. Cah desa-desa Iya, kuwi. pancen desa-desa kuwi ngetke aku le menek wit krambil to, nak dadi gumun. Lah iya. Mon dalu dini. Karo nyurak-nyurak. Karo nyurak-nyurak. Nah. Jarekmu saya semila terus bluluke ketok. Dan Bluluke, Lah yo bluluke sapa kan? krungu. bluluke sapa ya, Lek? Lah iya. Bluluke gigol ora ketok. Ora. Bapak, Kok Lek. gigol? Heeh, heeh. Segan. Iya, Dhuwure cengkir. cengkir. Lah dhuwure cengkir blulo. Blulo. Lah kan blulo kan bluluke sapa? Ya blulukku sing ning dhuwur kono wong aku menek kok. Mula. Lah Ngene iya. ya. Heeh. Aku krungu kabar jene Mas Broto kuwi rada gelo mergo kowe wong wedok pelekan nganti ketok bluluk. Ora apa-apa, ketok bluluke ora apa-apa ya Den Mas Broto seneng karo aku kok. Lek, iki bapak wis bali saka dalem Oh kadipaten. ya kan dia ditani. Pak, Aku kene, ketelangane piye? Rada pene mriki, Pak. Lah, aku ki arep rono wong kabel iki ora Oh nyambung. alah. Rene. Ya kene rada rene ora apa-apa. Lek, sampean rada Bulan rene. ya kembulan. Sampean kok suwe banget apa nyang dalem kadipaten lho. Lah wong aku ki ya adoh parane Nggih, tak arep-arep aku lah saka kadipaten aku pupurane wis 7 dina 7 bengi ora tak ilangi malah suwe menyang dalem kadipaten lho. Aku tak ngisis dhisik. Nggih. Lah kok nyandi. Le? Nggo iki Pak, rada rene Pak. Ora usah blokeang, nak
Riak ki nak teles gur 18.000 nak garing 60.000. Ya kapanane to wong njajal mriki. Pripun Pak kabare sampai yang dalam Kadipaten Trenggalek? Lah kok rumah saku kok sayane sampah ki susah ngono lho. Kok pucet ngono lho. Arep mantu kurang dadak susah-susah ya, Pak. Lah piye to nek wong tangga teparus teko kene kabeh. kadikono Kadipaten ing Trenggalek terus mulih. Nggih. Dasare Kabare pripun? Lah kar dadi ngenten ki dinane dina apa? Jame jam pira? Ada tingkatan ki rasane nyang awak keju kabeh. Teng griming. lah arep dadi ngarep. Iya, dadi ngenten Den Mas Broto lho, Pak. Wis kok cepake kabeh. Wah, wis kabeh tak cepaki aku sok nak wis didhawuhake dadi nganten aku sok nak turu bantale merah. Le mulem-mulem pira? Wah, wis ra umum Ora pokoke. Gendeng aku ki suminten anak warok sing sugih dhewe, bandane bludak, nganti ora kanggo. Wis pokoke kabeh-kabeh tak undang tak kon rene lho. Ya ngerti dhewe to anak bapakmu ki pancen sugih bondo bandu donya. Paribasane nggih. dikedhuk ngetuk disusruk metuthuk. Lah nggih, kok disusuk metuthuk ki apa to ki? Ya bondone bapakmu iki. Nggih, dikedhuk ora luka mah tambah Malah kebak gampang. ngono. Aku senak turu batale merang lho Pak, aku senak bar didekke ngenteng karo Dewas Broto. Oh, aku ya ngerti. Tegese bantale merangke lemerang. Aku terus mbayangke no. Ngarang-ngarang, sok melek terus ngono lho Pak, Aku mbayangke endah polahmu. Wes pokoke ndek bojo Dewas Broto kok wong putra adipati kok wong dapure aku kok terus ndek bojo kaya ngono ku ya senenge kaya ngono. Ora maido no. Lho Pak rasane. Lho Pak rasane. Lho. Lemu nyewa dekor ya wis. Wes ngene bulurah kono mbeci, sone ndek Mas Dawer kono wae njero ora sendadak larang-larang. Kae iki ora larang. Aku ki gumun, sok pakmu anu Mas Dawer. Lah, adek ya iso ngetoprak. Iso toprak nggon anu ki lho, nggon apa ngebrik-ngebrik. Wah, yen ngono kancane Mbah Saimin, aku yang ngono kuwi. Saking dene ngebot-boti. Pripun, Pak? Seneng toprakan aku tak jak apa ora aku, Pak? Abot-abote nuhoni dawuh karo juragane. Ah, nggih ora apa-apa. Nek dadi nganten sok kapan? Pak, Iki dadi nganten ki penak apa ora to? iki ya penak to. Lah aku tuku tapeh wis lho yo. Sok ora satapian. Ora satapian. Oh, nganggo Gak gaun. kesuwen le nguculi. Heeh. Kok ora tapian jane yo piye? Aku pilih sing Jawa wae kok. Nek dadi nganten anyar ki ora perlu tapian. Ora tapian. Iya. Dadi sok Kaya bapak mbiyen. Bapak yo ngono to. Ora kok berkatokan. Aku sih yo ngono, aku sih yo kaya bapak. Iya. Iya lah matur nuwun, aku ndek Pak kaya ngono. Ora iya. Ora kok berkatokan yo. Ya ning aja banter-banter wong iki engko ki urung cetha keterangane mah mbok amuk. Teurung cetha piye to, Pak? Lah iki engko ki mbok keterangan iki cetha apa ora ki mburu karuan kok. Dadi warok ki ngabut lho, Pak, ora enteng lho. Ya pinter menomongan anggone ora iso omong. Lah mau ki ya ngene ya. Kok sik kapan iki dadi nganten ki dinane dina apa? Iki ngene, Nduk. Heeh. Aku lho gak kados ae kok, Pak aku lho. Tak kosoki kabeh aku ngantek nyemplung kolah aku kok. Lah mung ngosok ikonokane kuwi. Ya awakku kabeh, wong sabun 10 tak kabeh kok, Pak. Jedeng nganti budhek ngono bar-bar kok dikungkum. Heeh. Yo ngalah. Wong arep dadi nganten kok yo. Yo ngalah to. Dadi nganten ki sak senenge dhewe, wong arep dadi Endah, nganten kok. Sak jeture, Pak. Aku sumpah tenan lho, Pak. Sumpah nganti omanti pokoke aku ningkahan kaya wong supit. Pisang tak kanggoke sak jeke urip. Sak jerke urip. Bisa. Kuwi angkamu kaya ngono kuwi. Heeh, kaya ngono. Ning nek Raden Mas Broto aku ya ora. Ora. Kaya Joko-Joko kene iki lho. Ngene, Nduk. Miri santen kandel to. Nek Iki aku kepencut. upama ya. Heh? Upama. Upama piye? Engko ki golekke wong pendem kene ngono piye ta? Emah. Nek wong pendem ki sedulurku akeh kene kok. RT pendem kene iki lah. Marso sapa ku mau? Sosok kuwi mah. Pokoke aku nek Raden Mas Broto pokoke sumpahku pokoke aku ora pati-pati upama sumanding. meneh, Nduk. Ora pati-pati leladi kakung. Iki upama juragane pakem ya tegak lho kae. Mah kegedean. Kekejen. Iya. Kae iki cawang ki. Heh? Cawang. Mah cawang yo ben, panggah yo ben ning kudu aku nek Raden Mas Broto Ora ora. Mas kok. Batra ora. Aku lho, Pak. Aku nak bengi ketok-ketokan lho, Pak. Tenang, aku nak mengkurup aku ora wani obah lho, Pak. Ora Aku wani nak obah. turu. Heeh, ketok-ketok Den Mas Broto. Rasane kaya ngapa? Kaya ngono. Ning nganu ki, Nduk. Heh? Nganu.
Wong urung kapak-kapake kok nganu. Aku ku urung dianu-anu karo Den Mas Broto urung dadi nganten kok. Rungokno dhisik. Bapak tak ngomong. Ngomong sing cetha ngomonganmu bola apa perlune. Ku yen ora Den Mas Broto ki ora tenan. Ora. Lho. Ora. Lho Pak. Lho. Teng kleler. Lho. Tekan jempolan-jempolan. Lho. Iku upama udu anakku ngono ya mbon. Nah. Gandeng ya anak ya. Pancen Den Mas Broto kuwi bagus tenan ya Pak. Sak jagat korat-korat ki ora ono lho bagus kok Den Mas Broto. Oh ya ora maido. Dasare sampean ki munggah pangkate. Ana dadi besan Adipati Trenggalek. Lah iya. Kuwi lak karepmu to no. Iki ngene. Ya aja dadi lan pikirmu. Ngapa to Pak? Lah kok sampean ki rembuke kok tansah ngedeg-degi lho rumangsaku lho. Ya jane aku ki ora mentolo. Tak sawang mau ki sampean kemune. Ning yen iki engko ki ora tak kandhake marang sliramu, aku dak klebune dadi wong tuwa engko ndak malah gedawa-dawa. Sampeyan ki omong apa ngono lho kok omong dawa-dawa wong ora patek dawa kok. Cendak wae kok. Ndek ku dawa. Sing dawa ki pikirane sing cendak ki anu pikirane ki lho, Pak. Ya ngono kuwi ning eneng salah sijine sing dawa ning kowe ora perlu tak kae ngerti. Ora, aku ora pengen sing dawa-dawa kok. Aku cendak wae aku terima kok, Pak. Seperti Den Mas Broto. Cendake marai ora iso turu sak wengi ya no. Iya deh Pak. Aku terus kelingan, aku terus bayangake ngono lho. Aku sudah turu sik dhewe iki terus piye lah karepake awakku ngono ki piye ngono lho Pak. So tak injen. Aku iso warai ya Pak ya. Kok kon marai piye? So tak injen ya no. Lah aku urung tau dadi nganten yo diwarai to. Jare nak Lah kok napake malah ingin piye? Bapak ya ora sah ingin wong bapak wis tau nglakoni aku lak urung. Pak, nene nak dadi nganten. Nek ora tau urung tau nglakoni nang bapakmu nyatani ya trejengane ya kaya ngene. Halah. Lah wong dhuwur kaya ngono rumasane wong dhuwur ki patut ya wong malah kaya apa to? Pak, nene nak wong dadi nganten ki nek malam pertama jare lara. Ya kowe iki keriling ngrasake ning ora lara ki mesti diiyung-iyung kono. Ora lara ki ya iyung-iyung tulung-tulung kok. Pikirane kuwi lho, Pak. Areng anakake butong, anakake renggan kuwi lho. Aja nampa neko-neko. Kuwi kok ngono kok saking dene ana. Iya. Iki ngene no. Piye, Pak? Iki bola-bali aku ki kudu ngomong karo kowe. Ayo lak ngomong karo anake kok dadak bola-bali kudu Yen aku ngomong aku karo kowe. kuwi sowan ning Kadipaten Trenggalek. Heeh. Sak banjure aku dikai Bondo donya. bondo donya piye? Lah apa? Ya dikai ngerti karo Kanjeng Adipati. Largene kalang ragate aku arep Mas Broto kuwi. Iki lemu rabi karo Denen Mas Broto kuwi urung. Hah? Urung. Apa? Denes Batro ki lunga. Yo ngene to, Nok. Engko tak goleke wong pendem kene dudo-dudo kaplak ku yo enak. Piye meneh wong kahanane Den Mas Broto ki lunga saka Kadipaten ing Trenggalek. Aku kemang, Pak. Yo engko tak golek-golekke. Yoga-yoga kuwi lho. Tenan aku isin, Pak. Ora sah isin. Engko le mbleh sapi 18 engko didog-dogke wong ngene-ngene. Ora sah isin no. Nek koyo ngene iki aku mati wae. Oh, aja mati. Lah engko piye nak mati? Aku wirang aku tak kandhane kabeh lho, Pak. Engko tak goleke cah kulon kono. Cah kulon kono ki mlunduh-mlunduh no. Aku piye le? Aku ra sido dadi nganten. Ki banjur piye? Mula rembugan ki sing diatur wong bareng gawat kok mbelayani kaya ngono piye to nang. Aku piye le?
Lakon ki kaya ngene. Aku piye? Ya jane ora kaya-kaya. Apa ora iso rembugan? Iki terus piye? Dana siji wedok kok kuwi rangang to, Ngene to nok ya wis ayo. Mbak, ora ana anak wong tua goblok, wong tua pengok. Lah tena piye nek wong Den Mas Broto ki lunga ki? Ora tanggung jawab karo anake ya kowe kuwi. Lah apa karo Pak Kaya wae? iki biyen aku ora dadak diurip, ora dadak diurip dipateni wae bane saiki aku wilangan kaya ngene. Cara ro bapak ngono piye to nok? Apa rolikmu iki? Mbak. Mula ya Wong aku wis sumpah. Den masih protaku ngomong ditawak-tawakke karo tetekan kaya ngono. Kudu tetekan. Mbak yo iki namung godhongke. Ben ngerti nak anake liatus pendang dina ora tau mentas kungkum esuk awan sore awan benginar dadi nganten. Malah Aku ngerti yen lemu kungkum ki nganti jedinge iki kawit bening nganti budhek iki aku ngerti. Malah saiki Kok gengekung ora sida nganumu dadi kuwi no? nganten. Ngono nak. Dan Suminten. Wala-wala kuwasa Gusti. Dan Lelakon kok le menjit. Mula nek mendem derajat pangkat bondo donya ora diukur karo kekuatane ya dadi kok ngono kuwi. Dadi nganten Grusak, pokoke grusung, grusak. sapola-apola anane mung seneng karo Nek seneng. dituturi Ora wong sanget ngetutake aku, akan golek Den Mas Broto. Napa ngetutake lah aku? kowe arep nyandi? Man, sak senengku dhewe, aku golek bojoku. Ngapa malah lunga kowe tak tambung mah. Kan Oh alah. aja ngono ya nek mesakno bapakmu. Ngono-ngono piye? Kok Den Mas? Lah, Mesakno bapakmu. Iki ki bapakmu dudu Den Mas. Iki Den Mas Broto. Nyebut. Nyebut karo sing aweh wiwit. Ayo. Duh, Kang Mas. Nyebut karo sing paring gesang. Monggo Kang Mas. Iki ki mah lara men ki. Dan iki engko ya. Rasane wong dadi ngantar ki nek bengi ra karo-karuan. Nok. Nyang apa? Kowe lemu plak-plek karo pakmu ki lak ya ning kok blek ya nggon Pakku ki susu. sapa? Lah iki lak bapakmu to. Kudu Pakku ora tanggung jawab apa pakku. Hah? Gunasta kuwi Apa? gawe-gawe Engko. nggonen tandura-tanduramu Iki dhewe iki ya. jane Den Mas Broto nek ora anek to jane iki. Aku wong tuwa ora kanggo ya. Hah? Den Mas Broto? Den Mas? Den Mas? Suminten. Dan iki kok nak iki kok nak ngene terus. Le to iki kok ki malah ora kanggo gawe to.
Boten. Seminten. Ya ya. Pulang. Ayo. Boleh dia masih berapa? Ayo. Ayo. Iyo. Iyo. Baiklah Allah. Jajan. Wah, jajan kok kopi. Apa kuwi? Rokok. Kaya yo carep. Iyo. Apa kuwi, Bos?
Bapakku wis tuwa mesake. Iki njaluk donga pangestune karo warga masyarakat Desa Pendem kene karo penonton setiap pakem semuanya. Kula nyuwun berkah pangestu panjenengan kanthi di sekseni kali cikal bakal dayang sura bumi dusun Pendem mriki mugi-mugi suminten saged pulih kados wingi-wingi bagas waras slamet. Mugi-mugi sapungkuripun warga masyarakat dusun Pendem nimbali kula sak rombongan pakem mugi-mugi rezenikipun tambah lancar, barokah, halal, turah sesun nanggap pakem melih. Kanthi donga prestu panjenengan kula badhe nglantari supados suminten pulih kados wingi-wingi. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana innaka jami'un nasil yaumi la rohiba ini ya roha layul bilumiat wa alfitung alaika maka batailah duh Gusti ingkang maha kuwasa ing dalu menika kula nyuwun srana panjenengan kanthi lantaran piranti menika ladanyang semua bumi dusun Pendem mugi-mugi suminten saged pulih sauni-uni pulih saking kerane Gusti Maha Kuwasa. Satu ala ilaha illallah wa satu ala Muhammad Rasulullah. Satu ala ilaha illallah wa satu ala Muhammad Rasulullah. Satu ala ilaha illallah wa satu ala Rasulullah.
lucu.
呀，
Salir samudra agawe ademe raga lan suksma dewaning asmara kakita puja Ana Sewantana raja muda ing Panaraka. Siapa ing
Buddha pawan raja raisina Asta pusaka Panjodani Samadhima Rapat iklan kumus Singobatong Iyo hae Perangetan saya rate Iyo hae Perangetan saya Iku sejarahe reot ing Ponorogo Gambarake menange Sang Prabu Kono Sewata Cipta wis nyapsiya senirea Ponorogo Sing gak laku mira nandhakake jaman yuda iya hae perangetan saya rate iya hae elok tangi saya Zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir lali sembayang zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir lali sembayang akale jungkir lali sambayang
sloku bathok elaelo sira menyang Solo lan oleh ayo kutha pajandit lolo urip golek duit Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adtamma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala